jane pacoban apa meneh to Gusti, Gusti. Pacoban apa to, Mon? Mboten kok, Pak. Menungso kuwi nek ngadepi pilihan, akeh-akehe mesti ngarani cobaan saka Gusti. Kamangka pilihan kuwi dudu pacoban. Justru kanugrahan sing ora iso dienggo sembrangan. Kok saged to, Pak? Mergo nek sing milih kuwi bener lan pas, mesti bakal menehi dalan becik kanggo urip. Ning nek luput, ya alhamdulillah. Ya kok alhamdulillah to, Pak? Saiki kowe dolan ning pantai. Seneng? Mestine seneng. Mergotong mriko kan nyawang keindahan, Pak. Nek tsunami? Wah, nggih. Dan buron to, Pak. Padahal pantai kuwi kejaba indah. Ning ana kemungkinan tsunami. Pilihane mung loro kuwi. Kamangka Gusti Allah nyipta pantai kuwi sak tsunamine. Om pimpa alai om, alai om kambeng. Dengaran mentok iki montore jek ning omah. Yang biasane jam semene wis ngayahi kerja sampingan dadi driver pribadi lho. Esuk-esuk kok gawe swara lho, Jo. Ati mbange ngokke swara weteng. Ngati malah ngerantes. Emangnya ketengunya nek suaranya apa? Ini jam piro? Jam songo. Mulane. Mula piye? Ngene nek suarane no. Ya ketengunya nek suaranya apa? Musik keroncong. Musik keroncong piye tole? Lagi lagunya apa? Lagunya lagu anyar, Pak. Judulnya luwe sekali. Iki piye ya? Jari nek ngebel, kon mijet gambari telepon. Tapi kok, iki mung gagangnya tak ora utuh ya? Bu? Ya, Is. Ajeng londreke, Bu? Ya, kayak nangkono. Kok nggih, Bu? Sik isrine tak tekoni. Aku arep takon, Is. Iki nek telepon carane piye to, Is? Lah, jarene update, jebulane jenengan nggih kudet to. Kudet. Kudet ki apa? Kudet wae mboten ngertos, Bu. Kurang update. Rondal mangkat to, Dik? Lah, Mas Momon rong metok, Mas. Iki ki wis jam piro lho? Lah, aku ki ya mung pengen janji nyatane kok. Alah, gagas janji malah gaweanmu keter engko. Lah mangkat ngono. Aku njaluk nomere Mas Momon, Mas. Njaluk nomere Mas Momon kok ning aku to.
Jaluk nomor Mas Momon yo ning Mas Momon dhewe kono no. Tur meneh. Nek mbok jaluk apa yo eto. Wong nomor Mas Momon mung siji tok. Ternyata HP ora valid. Ora valid pripun to, Bu? Lah jarene arep telepon didudul gambare telepon. Yo nggih ngaten niku, Bu. Lah iki ora enek, Nok. Lah niki lak gambare telepon to, Bu? Iki gagang tok ya. Lah maksude? Nek jenenge telepon ya utuh ngono kae, no. Lah niku napa gambare mung separo tok to, Bu? Genah utuh, Nok. Ya mudeng nek gambar iki utuh. Ning iki mung gagang tok ora komplit. Lho. Iki kok malah bingung dhewe aku, Bu. Iki ya kudet. Iya toh ki Bu Siti karepe. Aku dengok malah ngeyel. Is sing jenenge wutuh ngene iki lho. Enek iki ne. Enek iki ne, enek kable. Wah, lah nek gambar wutuh ngoten niku nggih angel to, Bu, Bu. Hasane ya ora. Intine HP iki ora valid. Mergo nek menehi gambar ora utuh. Oh, lah HP ku mati mulane alarm ora murup. Kene sus mangkat po urung ya. Is, mindol telepon Is. Nggih diangkat no, Bu. Halo? Ya ampun. Nggih mboten ngoten niku to, Bu, Bu. Jarene mbok kon ngangkat. Maksude dipencet gagang teleponnya niku lho, Bu. Ya ora iso. Ora iso pripun to, Bu? Lah jarene nek gambar gagang telepon kuwi dienggo nelpon. Lah nek tak pijet ngene, ya tabrakan. Mindol telepon, aku telepon. Ih, sebel aku. Nggih. Lapor, Dan. Maaf, bangunnya kesiangan. Laporan saya terima. Kembali ke tempat. Lah, Dik Kenes? Wis mangkat, no. Kali sinten, Mas? Cek online. Oh alah, nggih pun. Mungkin mantu emang kula jemput e. Tenan po ora? Nggih tenan to Mas Sopo, aku tau ngapusi to. Lah ndek esuk jare janji ngeteri Kenes kok ora ngeterke. Lah yo ngapusi to padha wae. Lah niku mergo kula tangine kawanen Mas mboten ngapusi. Ngapusi niku nek kula metu karo wong liya terus nglalekke Dik Kenes, lah niku ngapusi. Mas, nek sekirane jenengan repot, mboten usah jemput mboten apa-apa, Mas. Wah, ya ampun no Mas. Saya itu tidak bisa membiarkan Dik Kenes sendiri tanpa aku. Wah, sorry lho, Lek. Nggone mbok jumsotone antrine akeh banget tok. Sajake kowe kok lemes meni luwemu tenanan tok. Lho, iya no, Pak. Lagune kroncong wis ganti bola-bali. Nah, iki lagune judule apa? Judule Luwe Yang Terdalam. Ya. Tadi. Aduh. Lah kek segone Bapak rung tuku iki. Ya ampun, Pak, Pak. Nek dadak nunggone meneh, kingko bayarane kroncong piro? Aduh. Kira-kira suratnya wis diwaca Pak Presiden durung ya, Mia? Ya durung lah, Pi. Mesti ya jik perjalanan. Kayak tekan iki kapan ya? Lah apa sampean iki ra takon karo petugase, tekan iki kapan? Aku lali kok, Mi. Ya wis toh dikira-kira wae. Yen saka perkiraanku lho. Tekan iki dina iki. Ini rasa esok, sesuk meneh.
Ya wis, dinteni wae. Iki sing dinteni iki apa to, Mi? Surate kuwi lho teko niki kapan? Lah wis gawe surate awake dhewe kok. Sing kon ngenteni awake dhewe to, Mimi, kowe iki cengengesan terus kok. Iya ya. Bertugas, Mas? Orai. Orai apa kupu-kupu ireng putih? Mabur. Bus. Aku kawane, Nok. Walah. Eh, wis ditembak, Mas. Durung aja. Loh. Wis bar Valentine lho, Mas. Wah, wis kehilangan momen spesial, Nok. Iya. Oh, topi. Lah ora malah percuma to. Mula kuwi nek surate wis tekan diwaca Pak Presiden ya ora ana artine no Mi. Yo iyalah Pi. Wong hari Valentine lho wis keliwat. Awake dhewe ngirim surat isine ucapan hari Valentine. Ayo diguyu Pak Presiden, dikira dhewe duwe tanggalan. Ya kudune nek ngirim surat iki 3 dina sebelum hari Valentine Mi. Apa dibatalke wae pi? Dibatalke piye to? Wong surate wis tak kirim lho. Lha apa nulis surat meneh? Kok ragu-ragu iki apa to, Mas? Wong telu-telune wae ngeki hadiah kabeh lho, Ndra. Wah, elok. Atase momo nih digatekke cewek-cewek cantik. Sorry. Elek-elek ngene iki aura aku muncul. Ora garangan. Hati-hati aja, Mas. Kaos. Kaos? Iya. Mbak Mintul kuning, Mbak Mimin coklat, Tante Pandawi pink. Sik, Mas. Apa? Biasanya nek lagi PDKT utawa pacaran ngono kuwi, nek salah siji ngeki kaos, mesti hubungane ra langgeng kok, Mas. Mitos kuwi, mitos. Mitos dipercaya ngakeh. Nek dipercaya ngakeh, biasanya ngono kuwi akeh sing mbuktekke, Mas. Mosok to, Ndra? Tenan yo. Lah terus piye nung telu-telune ya dia kabeh kok. Ya siap-siap wae, Mas. Bari iki kandas kabeh. HP ini Pak Bukang nang ndi to? Suarane enak, oh, HP ini enak ini. Lu ya jebul ning kene to. Halo? Sopo ki? Sampean ki yo, arep ngebel sopo kok mah takon. Ayo Jo to. Betul. Lah kok sing nampa kowe to Jo? Ana sing nampa Pak RT ya piye? Wong sing anake Pak Bogangnya aku lho dudu Pak RT. Kok ora bangkat to, Mas? Pak Emul, Indra. Ya diangkat to. Kayak ngopo ya Pak Emul telepon aku iki? Ya mungkin masalah kaos kuwi mau bari iki terjawab, Mas. Maksudnya? Ya berarti kupu-kupu coklat sik sing terbang. Ora ngono kuwi, Indra. Mula ndang diangkat daripada sampean sing mabur ditembak tentara. Saniki yo nyambung lho. Ning kok ora diangkat. Momon iki karepe piye? Gang, Bogang. Enten apa, Pak? Rene. Enten dawuh napa, Pak? Kowe ngerti momon. Kowe ngertos lho. Nang ndi? Ya mboten ngerti. Iki to iki. Jare ngerti. Nggih ngerti to, Pak. Wong tanggo cedhak lho. Lah kok mau jawabmu ora ngerti kowe jare? Maksud kula mboten ngerti niku posisine momon sing sakniki niku lho, Pak. Oh, anu, tulung. Mengko nek ketemu momon,
ngomong digoleki Pak Mul. Penting. Oh, nggih. Siap. Pun bareng. Yo. Nilai sawah ya, Bu? Jam piro, Pak? Ya mung kudu sore-sorenan wae. Mbok saiki wae yo. Yo ora penak mengko sore sisan menikmati suasana sunset. Sunset tok ning sawah. Sunset yo ning pantai kono lho, Pak. Sing penting ra nyawang matahari tenggelam to, Bu? Enggak yo suasanane ki ora pas to, Pak Yusuf, Pak Yusuf. Alah, ora apa-apa. Ndang to, Bu? Sisa nostalgia merayakan hari Valentine. Valentine iki wis wingi lho, Pak. Yo ngerti. Tapi kan menurutku setiap saat, setiap detik kuwi Valentinean terus. Mergo gede kasih sayangku ning kuwi. Aku. Le. Jo. Le. Tangi. Alhamdulillah. Ya, lagi dimakan. Pak Ki mau dibal Mbak Mintul. Lah perlune apa? Wah, ora mudeng. Lah omongi piye? Ya wis lali no. Ah, wong lagi wae ngono kok ya lali lho. Mungkin enggak karo teng keluhan lho. Ucik dikon ngiling-ngiling liane. Ya ndak mampu no. Ya wis bapak tak budal nyambut gawe sik ya. Nggih, Kanjeng Rama. Maaf, pulsa Anda tidak cukup untuk melakukan panggilan ini. Silakan untuk mengisi ulang pulsa Anda. Piye toh? Mintul ki apa gur arep ngabari nek pulsa aku entek ngono apa piye? Bu, muga-muga sawahe ndang panen yo. Soale lak sawahe ngune Kang Man kuwi sawah sing jek urip. Nek sawah jek urip iki berarti sawah iso mlaku-mlaku dhewe ngono, Pak. Tegese iki jek aktif. Oh. Nek jek aktif berarti ditelepon wae mbokan, Pak. Rasa dadak tekan kono. Senane yo. Ngecak gojek saja iki. Urip iki rasa dikai sepaneng, Pak. Kok ndak cepet tuwek. Lah kaya iki lho. Happy Valentine bapakku, ibuku. Bapakmu? Gah. Soya aku. No, no, no. Gifun, betul-betul apa? Ini lho. Ini lho. Kulon ini ku badai nyukani hadiah jenengan. Lho. Tapi itu pun ditomi. Neng kantor pos. Walah, lenten apa mulih toh? Yo ngirim surat neh Nondra. Surat napa mulih? Yo memberitahukan nek surat sing dikirim wingi kuwi jane dienggo ngucapke hari Valentine. Lah ngirim iki lak telat Nondra. Dadi tekane iki lak yo ora mungkin pas hari Valentine toh. Surate mung ngandani niku tok toh. Yo iyalah, ben Pak Presiden kuwi ora bingung. Mi. Pak Presiden ki piyai sing teliti banget lho. Nek nganti surate kuwi kelakon tekan ngene Pak Presiden. Pak Presiden mesti pirsa nek surat kuwi dikirim kanggo ngucapke hari Valentine. Lah nek tekane ora pas Valentinan, apa ya pirsa? Nggih pirsa lho. Mun surate niku kan enten tanggale to. Yoi. Tur mulih kan bahasnya tentang Valentine nih. Mesti kan paham banget. Oh iya ya. Lagi piye no le? Ke papimu malah ra nggawa HP. Kersane mi, nek pun kelakon dikirim kan Pak Presiden mesti ngguyu. Mergo kan ngerti warga kampung Riwil iki wangi lucu-lucu. Terus Pak Presiden kersa tindak ten kampung Riwil. Terus nek wis mbok keicat ngene iki, aku mbok kon piye? Lho, pripun to, Bu? Nek namine chat niku ra dienggo mernani tembok to, Bu?
Alah, kowe kelak ya wis ngerti to so, nek kene kelak ya bar dicat ki lho. Alah niku rak mriki. Ngelebet kan dereng. Apa teng kamar. Biar setiap saat niku jenengan itu merasakan suasana Valentine terus. Mergo napa? Niki lho. Hehe. Cate niku warna pink. Lho. Menarik lho, Pak. Ya wis so, kamar wae sing dicat. Oke. Hitungane kados biasane, Pak, nggih. Sik to. Maksudnya piye? Lho, hitungane ngecat niku le. Per hari kados biasanipun niku lho. Lho, jere hadiah. Lah nggih, jate hadiah. Tapi hitungane tenagane ngecat kan nggih. Tiap hari kados biasane niku lho, Pak. Niki niku lah seperti jasa pelayanan cat ahli warna Darsolelono. Tak kira hadiah sak ngecete. Nggih mboten to, Pak, Pak. Lah terus iki kok nek cete wis entek. Terus mbok kei hadiah meneh. Lho nggih mboten to, Bu. Ngeten. Hadiah cat itu untuk yang pertama. Yang kedua dan seterusnya. Anggih bayar meleh. Ini gratis terus ya. Ahli warna ya bisa. Erno, Pak. Oke, Pak. Kados biasanya ini kok, nggih. Ini hitungannya kaya ngono. Ya aku ganti sing Erno Soso. Yang ini cetek mau garis semua tok. Kayak kok dijok meneh. Kecek bayar kowe. Rasudi. Oke. Nggih pun. Dikai promo pekah. Bu, minggu lo dari mantuk tau, Bu? Durung. Lah mau mangati lagi dek wingi lo. Enak apa? Kangen. Orang mungkin lo. Ini kangen karo minggu. Wong saiki sing mbok kangeni dudu minggu. Bu. Napa mintul niku saat niki dodol pulsa to? Mboten niku, Dik. Kuwi ra gawe-gawe ngono lho. Tenan ya, Mon. Wong aku malah telepon. Pulsa aku entek dikandani Dek Nen kok. Cobi mang telepon meleh, Dek. Maaf, pulsa Anda tidak cukup untuk melakukan panggilan ini. Silahkan untuk mengisi ulang pulsa Anda. Mindul iki tok dodol pulsa iki. Cara omongane iki sampeyan iki tuku pulsa ning nggone Mindul, Dik. Cepet-cepet ngambil, Bu. Oh, sahabat baru. Halo, sahabat gembul. Pulsa apa, Tur? Ya, bos, no. Ih, aku makan dessert. Dessertnya apa toh? Makanan penutup. Dan makanan penutupmu ya apa toh? Cari cowok. Jadi, kuwi jenenge talok. Baru mangsaku bentuke padha kok cari, janggep cari wae. Toh, gelem ra? Monggo kopinipun Pak sesama motivator. Matur nuwun Mbak motivator. Ajeng ngobrol angsal, Pak. Ayo mbok kene. Sik. Tak cek sik. Enten apa, Pak? Oh, bakoh. Lara bakoh kok iso legok kono kok. Banyol. Ipun nek no, pasti do cerita. Loh. Omae Mas Darso endi to, Jo? Lah ngopo? Digoleki Mbah Pangat. Kon ngecat kamarku. Omae endi, Jo? Cedak gone Bu Asih A. Lah omae Bu Asih A cedak ngonane Bu Asih B to. Betul. Lah omae Bu Asih B endi? Ning mburine omae Pak RT. Pak RT iki garwane Bu RT to. Betul. Lah omae Pak RT ngendi?
Mbok ketakon terus ya apa ora mudeng tenan to, Dot? Aku kan warga baru. Biyen rene iki mung dolan tok. Ngono mbok mau-mau ngomong. Jo, aku terkene gone Mas Darso. Ngono lak selesai. Duh. Teh kundi? Apa gula niki entek to, Nduk? Teseh niku, Pak. Lah kok dengaren ora legi? Wah. Nggih ngapunten, Pak. Rumangsa kula nggih pun legi kok. Jebul padha kalih realita. Kaya cintamu no. Bapak niku lho kok malah gumujeng to? Ayo. Momon ki nak mesne saiki wis nduwe yang to. Iya to, Nduk. Lah pripun to, Pak? Lah wong tak bel yo ora diangkat-angkat. Aku ki jane arep njaluk tulung. Tak kon ngopeni ngon-ngonku manuk sing biyen kae lho, Nduk. Mbok aku njaluk tulung. Engko parana nang omahe Momon. Ngomongo. Iki yo bapak yo mung njaluk tulung tok. Apa tuh, Bu? Kok nangis? Mindoli kondo, Mon. Dek malah kerasa neng diso. Neng kono dek ngerasa yatini ayem. Ngerasa yatini tenang. Kamu kok hatiku sayem punya nyanding anakku itu. Sing tak tresnani, Mon. Apa aku kelakon urip neng diso to, Mon? Iku mung sesaat, Bu. Kulo yakin. Mindu niku luwih seneng urip teng kampung Riwil. Dhe'e malah kondo, Mon. Saat iki lu iso mulih nang kampung Riwil. Mergo dhe'e areng golek atine seneng dhisik. Happy Valentine, Ibu Negara. Sarange yo. Rene-rene leh. Happy Valentine juga ya. Cah bagus-bagus. Pak RT tindak toh, Bu? Iya, Indra. Pak RT lagi nilai sawah. Lagi durung kondur. Paling mengko bar isak. Pesokan ngomah. Man, apa RT tindakan? Berarti rana bagi-bagi ciki, no. Tenang. Oke, berarti wes nyiap edisi khusus Valentine. Nyoh,
Ini dudu rasa coklat ra apa ya? Weh, tadi topren. Oh, alah. Jebul to ning kene to. Tiwas tak goleki ning omah. Maaf sih, Om. Boleh, Cik. Kayak gimana, Mas? Usik, Dek. Terus maaf, toh, Mas? Ya, durung. Ini aku durung dulu, ya. Mas. Sesok lah iso ngeterke aku, toh. Iso, Dek. Tapi mau merata esok ini, biar, Dek. Jam-jam setengah itu. Lah wis tangi tenan apa ora, Mas? Iso ya, Dek. Aku bari kita bubuk kasih. Aku Dek pengin megane lek-lekan iki lho. Lah kok ora kaya biasane wae ngopo to, Mas? Mangka jam 8 apa jam setengah sengonan ngono lho. Aku iki pekewo ya, Dek. Rambut kayak gue mlebu telat terus ya. Terus kan iki mintul ya durung balik. Aku ya mesake nek Bu Siti nyambut kayak dhewe. Karena sengi wangi gurlik bukan. Kan yang sakit tuh. Tapi nek mangkat kesu ini aku lah yuk dewe ning kantor tuh, Mas. Sampean ki pora mesake aku tuh. Bapak mending di dah leh. Kejatan luar negeri, Bu. TKI, Bu. Betul. Lah ibumu ning Jakarta karo sapa to? Kalih Mbah Tibu. Walah, dadi kok ning kene pindah sekolah ngono to? Nggih, Bu. Lho, Mas, entuk Ciki saka sapa? Saka Bu Harte, Dot. Bu, Cikine kurang setunggal lho, Bu. Iki lho enten Jolotot. Wah, nek Jolotot mboten entuk Ciki mesake lho, Bu. Wah, jan sungguh teganya. Ngene wae, Dot. Gue tak kayak duit tuh bakso dewe ya? Boten sah, Bu. Matur nuwun. Rasah pekewo, Dot. Bu RT ki baik hati dan tidak sombong. Hiha ho. Rasah lah sapa-sapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, dah kumpul ning kene to iki. Sopo iki? Putune Mbah Pangat. Oh, alah. Jenengmu Jolodot to? Nggih, Pak Yusuf. Lah wong liyane nggawa ciki kok. Ora nggawa ciki dhewe to, Dot? Wah, berarti tumbas ciki kalih to, Pak. Yo, tumbas oleh. Mboten sah, Pak. Niki wau. Kula ajeng ngeki Mas Vandra kalih Pak Ijo. Gandeng pun dikei Bu RT niki jingge Pak RT mawon iki jingge Bu RT. Ya Allah, matur nuwun ya, Dot. Pun Bu, mboten sah terharu niki suasanane bahagia mboten sedih. Wes, ayo dimakam bareng yuk. Se nek ngene iki awake dhewe dadi keluarga opo ya? Panda. Aja nojo. Mundak kaya Mas Momon. Gengsi no padha karo dheke. Anyway, keluarga iki cici-cici. Lah berarti janjinya ya palsu no, Mas. Ora palsu ya, Dik. Sok nek mindul wis mantuk. Aku janji aktif meneh. Soalnya angkutan umum ke esok kira ono ya lho, Mas. Ojek online, Dik. Wis tak bayari. Loh, ora masalah bayari. Tapi... Dik. Ngedepi masalah kan mbok sing luwes, toh. Nek sesuk aku ra iso ngeterke. Aku janji aku iso metuk. Wis, nah istirahat ono. Nang bubuk. Ya wis, Mas. Balik sih ya. Berarti.
Mbak. Lah kok Bali, Mas? Iya. Tak pun istirahat. Oh. Ya wes aku ning kene ya ora arep sesuk wae kok. Soalnya aku ngerti sampean sesuk mesti duwe tugas to. Ya ngopo to, Dik? Ini lho, Mas. Manu open-openane bapak ki karepe dikene karo sampean. Mbok diopeni wae, Mas. Soalnya bapak ki wis ratelaten kok. Dik. Sepurane banget, sepurane banget ya. Aku ora enak wektu ya, Dik. Oh. Ya wes. Regane kan mintu ya durung bali tadi. Aku tak fokus ning gaweanku sih. Jadi aku yang mesak karo Siti. Nek kon nandang dhewe. Iya, Mas. Tak popo. Ya wes, tak bali sik ya, Mas. Nang istirahat, Mas. Kupu-kupu ireng putih kandas tenan iki. Walah, Mas, Mas. Isah mok mesak kemen. Ngono, Mas. Iki lho, Jo. Mas momoni sajake wis pupus karo Tante Panda. Rasa digagas, Mas. Mendingan oleh cari wayo. Cari? Nang di? Cari alias talok. Abungi, Jo. Gas. Is? Is? Ajeng banyol meleh to, Pak? Ora, iki lho. Arep balekke gelas. Walah, nggih, Pak. Karo gawekno susu panas. Kok dengaren tumbah susu to, Pak? Ben tambah lemu. Dadi nek awake dhewe jagungan niku naku. Iso kanggo ngukur cor-corahnya kuat tenan apa ora. Cilik-cilik ngono kok ya. Ketok ayu men. Dadi pengen bali ning cah cilik neh. Sing rung mikir katresnan. Katresnan sing marahi mumet. Jane sing mbok pilih ki apa to, Mas? Kok tetoke kok jero banget lah mung mikir. Mboten kok, Pak. Perkara katresnan meneh to. Nek bab kuwi aku ora iso ngomong akeh-akeh. Mergane kuwi urusan hati. Lah ngeniku, Pak. Ning welengku aja terlalu mbebani pikirmu, Mang. Milih katresnan kuwi pancen kudu nganggo hati sing mantep. Ning ya saat iki kowe aja mati gawe gelane liyan. Kulo niku pun duwe pilihan, Pak. Ning pilihan kula niku mboten enten respon. Mboten gagas. Kula nyoba mbuka ati kanggo wong liya. Dhek ngrasa gelo. Prioritas kuwi pancen penting, Mon. Ning aja nganti prioritasmu kuwi ngalahke liyane. Mergane sapa ngerti sing mbok kalahke kuwi? Justru malah wong sing memahami kowe. Sing ngerteni kowe. Dodong buri. Ger.
Selamat pagi, Bu. Ampun sedih. Kula siap ngibur njenengan. Sampai